Ambal warsa kuwi apa, Tru? Ambal ki mbaleni warsa kuwi taun, dadi ulang taun. Ambal ki mbaleni, heeh. Warsa ki taun. Loh, kok beda karo nggonku? Bedane, nggonku warsa tek wong. Lah kok wong jenenge warsa. Lho lha iya. Nek warsa kuwi taun. Oh, ngono. Heeh. Ambal warsa ya kuwi ulang taun sing kaping 5. PT Sarana Multigria Finansial lan janjane mono iki syukuran gedung baru. Oh, syukuran gedung baru. Heeh. Wis, ya kuwi gawe gedung anyar. Wis ya. Antuk berkaing Gusti sing murba jagat saisine wis kagungan gedung dhewe nek ora kleru ana Jalan Panglima Polim. Nggih, leres nggih Bu nggih? Nggih Pak, leres. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, mula dienengake ya kuwi pahargyan wayangan. Ngono, heeh. Ning ya kuwi bola bali. Nah, anggere eneng panjenengane Pak Tomo, Bu Erika, terus karo Pak Menteri Yusuf Azhari, Menteri Perumahan biyen. Heeh. Kuwi nek wayangan lakone iki ora gampang-gampang, Gong. Ngono, heeh. Setahun kepungkur neng kene, lakone sejatine Durpadi. Ya toh? Heeh. Terus iki ya ngono. Iki kon babarke lakon wiyasa dalang sejati. Banjaran abiyasa wiwit enenge abiyasa nganti tekan banjut. Banjut ki apa? Banjut ki ya mati. Waduh. Matine piye? Ya deloken kok piye to kuwi. Oh, ngono. Ha iya no. Oh iya. Ya. Iki dadi jereng cerita. Ora gampang lho, Gong. Mula prasaja wae nganti tak gawe naskah. Iki blaka suta jujur. Sak suwene aku iki dadi dalang, suwene wis 50 taun. Wong umurku swidak loro. 12 taun aku wis iso mayang. Lakon Banjaran Abiyasa wiwit enenge Abiyasa ngantek kukutnya agak pisan iki tak lakokke. Jujur iki. Ngono, heeh. Belum pernah sama sekali urung. Nek lahir Abiyasa tok itu gampang. Lah bedane apa nek karo Banjaran Abiyasa? Weh. Lah iki kudu ngerti iki 6 lakon dadi siji lho. 6 lakon. Heeh, 6 lakon dadi siji. Mongko iki biayane ya mung siji jane. Kepiye? Lah terus, lah ya ngene iki, Gong. Mulane dalang iso dadi pinter gelem sinau. Dadi dalang iki welingku karo dalang nom-noman. Nek dijaluki lakon apa wae, ora susah badal dawuh. Sinau maca sik. Ngono ya, Tru. Heeh. Engko pamane nek kepepet ing lakon tekono nyenggonku. Wis to. Lakon iki lho, nggon jejiran wayang sak merono. Kuwi lakone paling ora kuwi 3. Lahir, rabi, mati. Nek ngono kaya wong iya no. Ayo lahire Werkudara ki piye? Bima bungkus kae. Ya ta? Heeh. Rabine Bratasena piye? Matine Bratasena piye? Eneng kabeh. Oh, ngono. Heeh. Lah, lakon wayang ki ewon kepiye to? Wah, duh. Ya. Piye, Pak? Ya to Le. Pancen ya kaya ngono kuwi. Dadi lelakone wayang kuwi padha karo lelakone menungsa, mesti eneng 3 bab. Lahir, rabi, mati. Kuwi sing baku. Ana upamane lakon Abiyasa Meguru. Ana paningane Permadi njaluk bagus. Kuwi ana. Dadi sing liyane 3 bab kuwi mau ana upamane Gatotkaca dadi ratu. Ya ana. Oh, nek ngono luweh ya luwih saka 3. Nek perlu mengkono. Mula nah, iki to Le. Aku tak nyuwun dawuh karo panjenengane Ibu Erika. Heeh. Telungane kowe sing nun sewu lambemu rada enteng gagi. Kuwi arep takon apa? Ora gagi bab perkara perumahan iki. Oh ya, aku tak nyuwun dawuh ya, Pak. Ya to Le kono. Ya, yang terhormat Ibu Erika Suroto. Begini Bu, saya mau bertanya sedikit aja. Sepengetahuan saya sampai saat ini PT Sarana Multigria Finansial
kegiatannya adalah mengalirkan dana dari pasar modal ke sektor real perumahan melalui lembaga penyalur KPR. Dalam arti lembaga penyalur KPR akan memiliki dana segar untuk menyalurkan KPR baru dengan tidak harus menunggu diterimanya tagihan dari para debitur KPR. Saya kepingin mendengar saja, sampai saat ini sudah berapa yang Ibu alirkan? Maka Bu. Belum banyak Pak, baru 1,9 triliun. Wah, tepuk tangan Bu. Aduh. Iya. Terus, kira-kira bagaimana Bu itu? Ya selanjutnya harus lebih banyak lagi Pak, supaya memberi kesempatan lebih banyak orang untuk punya rumah. Oh begitu, ya. Yang ini yang kedua Bu. Berarti nanti kalau lembaga penyalur KPR sudah lancar mengalirkan dana sendiri dari pasar modal dengan menjual tagihannya, Ibu mundur dari kegiatannya dan menjadi garantor, sama dengan cerita malam hari ini, karena di Astina sudah ada yang layak menjadi raja. Abioso mundur kembali ke pertapaan jadi mahaguru. Baik, saya doakan kegiatan Ibu berhasil memimpin SMF melaksanakan amanat pemerintah agar masyarakat Indonesia dapat memiliki rumah yang layak. Selamatan wayangan lagi ya Bu ya. Nggih Pak. Oh nggih. Matur sembah nuwun, Bu. Sami-sami, Pak. Ya. Sekarang saya ingin apa itu kira-kira Bu Erika kalau nembang gitu yang kira-kira hafal gitu tembang apa Bu? Monggo. Enggak apa itu enggak usah pergi Bu. Monggo. Kira-kira tembang apa Bu yang Ler-ler. Nah, ya betul. Ler. Yuk ibu-ibu, sekarang nanti kalau ada apa keserimpete, ibu-ibu yang bener kayak gitu. Monggo Bu, betul sekali Bu, itu nadanya sudah pas Bu. Monggo Bu Erika, monggo. Leriler, penek no. Mengeriye, tandure Bu. Ampun menek yen Bu. Mangeriye, leriler, tandure wis sumilir nggih. Ampun gage-gage menek. Maka paksune malih Bu mboten napa-napa. Enggak bisa, Pak. Enggak bisa. Mawon Pak. Dan Pak Parni ki mawon, Pak. non? Pak Parni ki Oh, Pak Parni. Jane nggih mboten napa-napa Bu. Nanti aku nembangnya cara londo piye, Pak? Nggih menawi kepepet anu nggih mboten napa-napa Bu cara napa malah kekek cara Inggris. Cara londo. Nggih, maka Mas Parni kula aturi bukane rumiyin Mas. Ilir-ilir. Tapi menika panjenengan kelangenanipun Bu Erika, mboten napa-napa. Monggo. Nggih. Mas Petro. Dalem. Menika mantan Menteri Perumahan Kiai Haji Yusuf Asari sampun rawuh nggih. Sampun rawuh. Iya. Nggih, wilujeng dalu Rama. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Menika ngaten. Pripun? Mas Petro, ingkang ngali nembang menika Mas Lulu. Nggih. Saya nun Mas Lulu kemawon. Oh, ngaten. Pokoke iki prawira saguh Jaya Endo. Mboten. Oke. Lerilir tandure wis sumilir tak ijol yo tak senggo pengantenan nangun cahangun penek no bimbe kuwi dunyun nyusun penek kanggo sekon
Duh, meh pedot napas kula. Nggih. Wah, bagus sae Mas. Nggih. Nah, menika nyuwun pangapunten. Aku arep nyuwun dawuh karo Mas Parniadi. Monggo. Iki Rek, apa? Pak Parniadi kuwi Kepala RRI Pusat Jakarta. Ning sadurunge aku arep matur karo Pak Parni iki aku arep ngaturake lelagon sik pisan. Lagune apa, Tru? Iki adikku Giono Eskar iki pemimpine ya kuwi karawitan seni Jawa RRI Pusat Jakarta. Iki gawe lagu ya kuwi sing judule lagu ulang tahun SMF yang ke-5. Oh ngono. Iki karyane adikku Giono Eskar. Yo coba Mas, saiki ditindakake bareng-bareng mumpung iki bener-bener ulang tahun yang ke-5. PT Sarana Multigria Finansial. Ayo kaya ngapa tindakake bareng-bareng. Monggo. Ya. Tepuk tangan. Wah, jan. Lagu inggih menika PT Sarana Multigria Finansial iki digawe lagu karo adikku Giono. Wah, apik ya, Truk. Ya, apik pelok patet nemah bergas. Iki mujudake lancaran. Wah, ya. Nah terus, nah iki aku arep matur karo direkture RRI. Iya kanca ngetoprak. Wis tepung apik, oh biyen aku karo Mas Parniadi iki tenan. Wis iso sambung sekabeh-kabeh ngomong politik ya sambung, ngomong budaya ya sambung. Haya ngetoprak ya awor. Wah, jan. Yemben ngetoprak eneng gedung kesenian. Wah. Karo Pak Dekarwo, wah ya karo Pak Lulu barang. Waduh, jan. Sing merisani presidene. Wah, apik ya terus. Ya. Nah, saiki ngaten. Mas Parniadi, apa yang diupayakan RRI dalam membangun jati diri bangsa berbasis
budaya. Maka ngaten Mas Petro. nggih. RRI menika kewajibanipun nguri-nguri kabudayan Indonesia. Nah, caranipun kanthi anggelar seni budaya kanthi maringi sesuluh sesorah nilai-nilai ini cara dicampur apa nggih? Oh, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Iya, Monggo bebas. Nilai-nilai luhur yang diwariskan oleh leluhur kita. Misalkan Nggih. pertunjukan wayang kulit malam ini dari lakonnya saja sudah mencerminkan bagaimana seseorang itu lahir, rabi, mati, Nggih. lahir, menikah sampai meninggal. Ya. Seorang wiyoso, seorang abiyasa adalah tokoh yang sangat berpengaruh. Pernah bahkan contoh Pak Harto almarhum itu mencontoh lengser ke Prabon. Nggih. Adalah Resi Abiyasa inilah yang lengser ke Prabon menyerahkan kerajaan Hastino kepada putranya Pandu Dewanata Nggih. karena beliau ingin memusatkan perhatiannya menjadi orang suci atau Brahmana. Nggih. Saya kira contoh luhur, jadi meninggalkan jabatan eksekutif lalu menjadi pendito. Terus lengser ke Prabon madeg pandito, contohipun inggih Begawan Abiyasa menika. Oke. Niku nek gen pewayangan. Nggih. Teksipun ngaten, nek gen pewayangan niku Abiyasa lengser dari hati nurani. Tekse metu saking prentule atine dhewe. Lah mongko sakniki akeh-akeh lengser niku dibengoki bakula songan. Nggih. Ah. Utawi di demo Pak Mantep. Dan nggih niku. Nah, Di demo karena korupsi Pak Mantep. nggih. Nah niku nek kula ngarani niku mboten anu, mboten lengser ke Prabon niku nyar gegeblak. Utawi anu Pak Mantep, lengser ke Babon Pak. Nah, oh nggih, terus lengser ke Babon terus meteng. Nggih, matur nuwun. Kira-kira program apa Pak Parni ke depan yang akan dilakukan RRI dalam membangun jati diri bangsa yang berbasis budaya tadi? Ke depannya. Nggih. Pertama, RRI terus akan mengadakan pagelaran seni budaya. Baik Jawa, Sunda, Bali, seluruh budaya Indonesia, ya Aceh, ya Minang, ya Palembang, semua diberi kesempatan yang adil. Semua harus tampil juga. Seni budaya Papua ditampilkan semua karena seni budaya itu cermin dari nilai-nilai kehidupan. Karena itu wajib hukumnya. Tapi yang penting adalah falsafahnya. Semua itu ditampilkan seperti lakon wayang ini. Juga lagu-lagu termasuk keroncong Mak Mantep. Minggu kepengker kami menggelar keroncong interaktif. Wah, nggih. Presenternya Sundari Sukoco. Wah, nggih. Lah, Mbak Dari, nggih. Mbak Dari menika kancane Mas Lulu. Nggih. Lah, Mas Lulu menika bos menika. Bos Ketoprak Puspa Budaya. Puspa Budaya. Merangkap staf ahli Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral, merangkap PLT Dirjen Listrik ya. Nggih. Pokoknya banyak tugasnya, tapi senengannya ketoprak. Nggih. Nggih, matur nuwun. Samangke kula tak matur kalih Pak Lulu. Monggo. Nggih. Suruh nyanyi aja Pak, ini pinter nyanyi nih. Nggih. Saderengipun ngaten Pak Lulu keparenga kula nyuwun dawuh. Nggih, Pak Mantep. Kula ngertos panjenengan menika sengkut gumregut inggih menika bangun katresnan liwat budaya. Contonipun inggih menika ketoprak, nggih wayang wong, nggih wayang kulit. Mboten to, Pak? Jadipun kersanipun Pak Lulu menika pundi? Cobi kula aturi paring dawuh. Kira-kira ada pesan-pesan apa dari Pak Lulu? Nggih, supados seni budaya tradisi menika langgeng. Menawi Pak Parni kagungan radio RRI nggih Radio Nusantara. Nggih. Kawula namung gadah menika Rumah Budaya Nusantara. Nggih. Kalau Pak Parni mainnya di udara, kami itu di panggung nggih. Di Ciputat kami mempunyai panggung untuk mementaskan seni tradisi ingkang dipun bikak kepengker menika kalian wayangan semalam suntuk inggih kalian Pak Mantep. Kasinggihan nggih. Bibar menika lajeng wulan berikutnya menika pagelaran
Sendratari Ramayana di bawah sinar bulan purnama alhamdulillah sukses menika badhe dipun ulang setiap malam bulan purnama Mekaten? supados ingkang boten saged dateng Prambanan boten sah tebih-tebih dateng Ciputat kemawon. Ngaten. Ugi menika ndamel pagelaran ketoprak wayang ingkang dipun tampilaken kalian tokoh-tokoh kalau wayang dipun sebutaken Pak Mantep ingkang dipun terakhir dipun pirsani Pak SBY wonten Gedung Senian Jakarta supados tokoh-tokoh saged main lalek tokohe main mestine kolegane tokoh-tokoh ya nonton familine tokoh-tokoh ya nonton dados ketoprak wayang saged dipun pirsani kalian sedaya kalangan utaminipun kalangan menengah ke atas inggih sami remen kalian ketoprak sakmenika. Inggih. Matur sembah nuwun Pak Lulu. Waduh, jan. Wah, tenan Kang Gareng. Ki panjenengan Pak Lulu ra wis kagungan apa kuwi gedhong dhewe. Heeh, demben wis diresmekke panjenengan sing lelekan ning kono sing metruk ya aku. Wah, jan. Ning ya kuwi penontone saka akehe. Ngono ya. Ya malah demben ki wis ana rencana nek malam Jumat Legi biar bayangan kemisi awan kuwi denenge sarasean ngrembug bab perkara lakone sing arep dilakokke mengko bengi. Oh ngono ya. Wah, iya. Matur nuwun truk dene ana prayagung tekse sing kersa nguri-uri budaya. Nek panjenengan ora kersa nguri-uri budaya apa ora pekewuh karo wong manca ya ta? Heeh. Kenang apa? Sing ngekeki penghargaan aku kok malah wong Perancis karo wong Jepang. Ayo. Maksudipun Ki Mantep pengen pemerintah Indonesia yang memberikan toh. Mboten, kula mboten nyuwun kok, Pak. Tegese nggih diparingi nggih syukur mboten nggih empun. Ngerti Ning kula pun berjuang. Saya berkarya walaupun najan sekecil apapun saya sudah berjuang membangun yaitu budaya kita ini supaya menjadi baik dan sudah mendapatkan pengakuan dari dunia dan dari Asia. Ngaten. Nggih. Lah mangke dipun wiwiti saking Rumah Budaya Nusantara kemawon rumiyin sapa ngerti nular. Nggih. Ah nggih. Leres. Nggih. Ngaten. Pancen kula nggih matur nuwun kalian Universitas Indonesia UI menika sampun paring inggih menika penghargaan kalian kula. Inggih menika bidang wiracarita budaya. Teksipun kula gambleh sedalu ngeten iki mboten nganggo tek. Teknya nggih enten jero sirah kula mriki. Menika kula pun paringi penghargaan. Kaping kalihipun kula pikatuk penghargaan malih saking salah satu partai nggih menika PKS. Wah. PKS nggih maringi kula. Salah satu saya ini orang budayawan. Matur nuwun. Terus saka partai. Heeh. Kuwi ora marai ribet, ora, nek ora ribet kok. Aja mung PKS tok liyane ngakeh ana, ngono lho. Ya PDI, ya Golkar, ya Demokrat kabeh ngekek ana. Aja meneh kok partai. Wis to, mbok bakul lasongan kuwi to, ngekeki penghargaan tak tampa. Tenan kuwi, Gong. Oh ngono. Heeh. Lah ngopo to kok dadak pekewo? Ora pekewo. Wis. Aja meneh kok mung ngekeki penghargaan. Luwih apik nanggapo, ngono lho. Nanggap ra luwih apik. Oh ngono ya. Iya alhamdulillah. Oh iya. Jenenge wong penghargaan. Mas Petro, Mas Lulu badhe Mas Lulu badhe nyekar menika. Nggih. Monggo Pak Lulu badhe ngersakaken menapa? Nyuwun karemenan kawula aja digondeli. Lah mangke setunggal padha kemawon minggah dateng Janda Baru. Ini kebetulan sebelah saya Duda, sapa ngerti kecantol Janda Baru mangke. Beladal. Kacon. Nah iki. Ya, nggih. Matur nuwun. Aku terus keringan pidatone Bu Erika sore mau kok. Apa? Dari tidak ada menjadi ada, ya toh? Kuwi filsafat dhuwur lho, Kok. Kok filsafat? Iya. Kuwi padha karo urip ki sangka sapa, urip ki arep ngopo, pungkasane urip piye. Kuwi nek dijabarke, wah jan apik tenan. Ngono. Heeh. Iya ya. Ayo, mula saiki iki tembange Pak Lulu. Nah, iki mau ngersakaken apa, Pak? Aja digondeli setunggal padha kemawon lajeng minggah
Janda Baru. Janda Baru itu yang Jawa Timur judulnya Dudo Kasmaran. Lagi ya sebelahku ya lagi kasmaran kaya Oh, iki. tenang, ngawur. Monggo, monggo. Nggih, nggih. Mas Lulu, nggih, Mas Lulu. Nggih. Pelok, Mas. Nggih. Nggih. Enggak. Aja digondeli saking Nggih. Mbak Yune mau rumiyin, Mbak. Nggih, saking ya. Gamelan. Ayo yuk, ayo. Yo, Mbak. Menika saking Wonogiri menika putra buahipun menika Pak Beguk Purnomo Sidi Bupati Wonogiri. Nah, Pemain ketoprak nih, nggih. Non? Pemain ketoprak, Pak, Mas Bagu. Mas Bagu main ketoprak juga kan? Oh nggih, pun nggih ngetoprak nggih mayang dadi bupati terus dadi wakil bupati bakal. Rencananya. Nekat. Nggih, pokoke wah nekate ora umum pun. Nggih. Maka aja digondeli ya, Nduk, yuk. Janjine ora tenanan jebule kriwi kan dadi grojogan saben dielingke nanging sajake kok anteng wae Pulau wes bejaku ya dek ya wes pancen dadi nasibku dasuwun marang sliramu ojo dadi runtiteng atiku Ya. Maka Iwa ajudat diwadahi karang Becembacot ini banguran Ngadu mas ini banguran menyang pasar tak tuku cipir ojo samar jangan tak pikir aduh dek ojo kuatir Manuk gagak kok ngaku merak Pancen sengaja pancen kejerak Aduh mas sakit hatiku ayo ono kadal mangani roti tak budal ojo digondeli aduh dek ojo diganduli ya. Bang kacang kembang kedele elahe lepak grabe dadi gawe yen pancen dikarepake ayo wingkil koterno mulih deg-degan dek dek aduh aku deg-degan tenan nih teko-teko dikongkon nyanyi Ngebaten apa-napa. Arep pressing, Pak. Nggih. deg-degan dek dek deg-degan hatiku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora ngira aku ra nglekewo apa bener sliramu wis berpisahan Iya. kenapa tak teratapan dek Teratapan mas mas Udah dikapak-kapake kok teratapan. Terus Teratapan jantungku teratapan Orang ngira kepanggih kalih sampeyan Tak kira mas sampeyan isih bujang Alah jebolane sampeyan kudu anyaran
ayo kendang opo Tuku-tuku mas ning kutha Semarang lagi ketemu kok wis wani bilang sayang Setude malam minggu aduh tak ayu ojo gawe gelo atiku menyang Solo mas tuku selendang biru ojo sembrono nadyan aku janda baru Wah, jan. sun Sami-sami wah. Pak Lulu seniman tenan terus. Alah, Dirjen iki, dirjen senengane pripun? niki dirjen Nggih. itu hobinya dirjen. Wah, ta nggih. Pekerjaannya nyanyi. Senengane nyanyi karo nggon kesenian ya mumpuni tenan tur gelem ragat tenan terus. Ngono. Heeh. Kese ora mung ngomong tok sing akeh-akeh ra mung ngomong tok. Marilah kita lestarikan budaya kita yang ada di luhur ini ora tau nanggap. Ana sing ngono kuwi. Ngono. Heeh. Lambemu ya kandhane kok. Terus apa? Ki. Aku tak ngaturke karyaku ya terus ora apa-apa. Heeh. Jamane kala bendu. Iki bawane gambuh. Ya. Ngisor dhuwur. Geger padha padu. Ora cetha iki piyayi apa maling. Ilang kamanungsanipun eneng wong mangan wong eneng Sumanto biyen ana malah mangan mayit iya ya lah iya terus wis nek ngene iki truk pancen awake dhewe iki seneng nek negarane iki akeh wong korupsi iki seneng truk Dek seneng, alah nyatane saiki arep bongkar korupsi no malah ameng-ameng nyawa. Ya ameng-ameng nyawa. Lah iya, tenan. Ketir-ketir. Dalam arti kita ini tidak seneng kalau korupsi itu terbongkar, mudeng. Malah dialing-alingi, tutup-tutupi. Sapa sing arep nyoba bongkar karo korupsi, mamprung nyawane. Lah ngono kok jare kon berantas korupsi. Ya. Ora kelakon. Ngombro-mbro kuwi. Lah iya. Truk apa? Biyen ki ya ngono, Truk. Akeh wong korupsi ning wong cilik kepikir rakyat digagas, petani urip. Biyen kuwi. Wandene biyen do bengok-bengok. Wah. Bubarkan Orde Baru. Ganti reformasi. Ayo, saiki reformasi apa yo apik? Ayo entuk apa awake dhewe? Kere kuwi. Men, ate apa? Oh, buktine ya kok ngene kok. Ngono ya. Lah iya. Bareng reformasi malah ra nek wong wayangan. Cangkemmu. Nyatane arang-arang iki dadi welasi karo Bu Erika apa wayangan? Tenane ya ngono, mulane kuwi. Ya, ngene ya, Gong. Wis, awake dhewe aja nyalahke sapa-sapa. Iki pancen ya salah kaitane biyen. Lah iya. Ning iki batok kesek, Truk. Iki mau tembangku dong rampung. Heeh, dadekke apa? Dadekke jamane dan. Mau bukane bawane apa kuwi? Gambuh. Oh iya, gambuh kala bendu. Heeh, gambuh kala bendu 12ke jamane dan. Oh iya. Jamane dan monggo dadekke Mas menika kagem para kadang-kadang kula ingkang sami mriksani wonten ing halaman RRI dalu menika ngono lan menika kula kentunaken para miyarsa pendengar Radio Republik Indonesia ingkang dalu menika kares saged nampi siaran dalu menika
mugi pun pidhangetaken kanthi syukur naning penggalih. Ning ngene ku ampun sari, mengke nek sari kelangan acak. Lakone mesti pedhot. Ngono, heeh. Kedah nggoh lik-likan sedalu. Ngiras pantes. Oh iya, ngiras pantes ngene ku wungon. Ya. Wungon lik-likan karo nyuwun ana ngersane Gusti. Ayo. Iki ra Isra Mi'raj, Truk. Ya. Mula bengi iki karo merenung kontemplasi. Lah dapurmu nek bahasamu nek dhuwur men. Lah iya ta. Awake dhewe merenung karo mikir. Golek ketentreman, golek keselamatan, ya kuwi persatuan dan kesatuan supaya negarane dhewe iki ayem, tentrem, adil lan makmur. Ngono, heeh. Monggo pun lajengaken pun dadosaken tembange Mas. Monggo. Jaman edan. Maka jaman edan jaman edan yen rangedan magetuman melu ngedan ora tahan bolak-balik ing jaman kursi-kursi rambutan mayat cilik ganti terbang dari jaman umur asing ning korupsi Mangga Bu, diteruske Bu. luar subur tengah Ya. makmur ngisor dadi ajur mumur ganti hukum jebule kesempatan rasukuman duwit soko-sokoan zaman edan sing Yo, juga malih. Yo. Ya. Maka, saya tegas yo. zaman edan zaman edan ramedan rakaduman orang edan orang tahan bolak-balik ing zaman kursi-kursi rambutan kaya cilik ganti kurban dari zaman reformasi ning korupsi Malanda. Terus? Luar subur tengah makmur ngisor dadi ajur mumur ngarepi hukum jebule kesempatan rasukuman duwit soko-sokoan zaman edan pengedan Kakorokane. Kowe iki nek nembang nek ora nyemoni ngono apa ora lega atimu? Alah, disemoni apa gumun? Malah seneng kok. Kepiye? Tembangmu nek dirasake nyang kuping pedes lho. Alah kok ming ditembangke ngono nek pedes piye dibengoki ora digagas kok. Kowe iki kok bingung. Coba balenono mau piye? Ngene. Jaman edan jaman edan yen ra ngedan ra keduman melu ngedan ora tahan wolak-wali ing jaman kursi-kursi nggo rebutan. Bener mboten Mas niki? Nah, bener aku diwali sing nonton kok piye to?
rakyat cilik dadi korban jare jaman reformasi ning korupsi malah dadi betul. Nah, dhuwur subur tengah makmur ngisor dadi ajur mumur ngerti hukum jebule ngrusak tatanan enten boten. Nah, do dum-duman duit sogok-sogokan jaman edan sing edan lali pangeran. Oh, kuwi Pak kok ngono kuwi ngono. Nek dikaget pancen kuwi ya bener. Lah iya nek nesu. Ayo, sapa sing nesu? Genah nek tenan kuwi. Iya no. Mulane supaya ra konangan nek dikritik meneng wae. Ora malah ra konangan. Oh, dapurmu. Lah iya no, engko nek nesu konangan. Lho, nek konangan. Lah iya no anane nesu krasa atine berarti ngakoni ngono lho. Oh iya. Coba nek ora judeg ngrasake. Ya toh? Isine kok mung bangsa aneh-aneh. Wis padudon. Ora karu-karuan. Nek ra omah kobong, kompor jeblok. Wis piye kuwi? Nek ora ngono wong demenan. Alah Gusti Allah nyuwun ngapura aku. Lho ngono kok ya disiarke diketok-ketokke iki lho. Coba pikirin wis. Sik ta. Gong apa? Kae jane sing nindakke kuwi mung dadi korban. Ora iso. Korban apa sing nindakke kuwi? Lah sapa? Cah cilik-cilik no. Ayo. Bocah cilik-cilik sing ora duga kuwi lho. Kuwi malah do melu-melu mergo weruh kuwi mau ngono. Mbok ya ora usah disiarke kowe ngopo to? Kaya ngono ora usah dilatih kowe iso dhewe bakale. Ngono. Kowe do ngerti nek kuwi iki jodone karo kuwi ngono ngerti. Senengane kok do macem-macem ora. Kahanan kaya ngene meh dudui kaya ngono. Ora judeg iki kepiye terus. Lah iya. Wis. Mirangno padu pinter-pinteran ngomong. Wis wakile rakyat dos. Walah, geger ora karu-karuan. Aku ngerti ora tuk sumbere. Kok saiki nek wakile rakyat kok do gigiran ngono sebabe apa? Nek aku ngarani anu truk, kae keneng sawat. Kok keneng sawat? Sawape gedung DPR kae dhuwur kae rak bentuke kaya ndase sengkuni. Kok kaya ndase? Nek ora ngandel ayo, kae dhuwur kae empyake kae rak bentuke ngene iki, mlenthuk terus mlenthuk ngono. Lah kae rak kaya ndase sengkuni. Mula geger terus. Kene minggat to kene pasanganku Bagong marai. Ora. Aku dhewe yo anyel kok, Truk. Wis kepiye wah. Tujune aku mbiyen kono ning kono aku ya gemang. Moh aku ngono. Pun kula terima mboten enten mriku mawon aku tak Bagong sak mudarku. Iya wong nyatane wong duwe apa kabisan dhewe-dhewe. Mulane kuwi Truk. Ya wis sing baku ngene kok. Piye Pak dawuh sampeyan? Ngene to Le. Ngiras pantes bengi iki rak pengetan. Bengi iki laire ibadah. Mudeng kowe laire ibadah. Heeh. Lah ya. Iki rikala semana Rasulullah ora entuk perintah. Ya kuwi kadawan ngibadah. Cacahe 50 rakaat. Ya to 50 wektu ning nyatane Rasulullah kuwi rumangsa kabutan. Nyuwun palilah. Mung didadekke 5 wektu wis saka keparenge Gusti sing gawe urip. Ngono. Mula to Le. Bengi iki ngiras pantes ayo awake dhewe nindakke ngibadah. Mula nalika ngarep aku mau rak wis kandha. Iya, kala mangsane menungso kuwi sok lali ngibadah, lali ngaturke penuwun. Nah, iki sing tak tekokke ning kene iki, Pak. Saiki coba nek pancen Bapak iso ngendika ngono dasare apa? Saiki dasare ngene. Enak wong ngaturke penuwun nikmate bumi kala mangsane diarani kuwi wong ngayawara, ya ta? Mongko ngaturke penuwun karo Gusti nikmate bumi kuwi wajib. Kok wajib? Saiki aku tak tekon.
Kowe iki ngidak-idak bumi apa ora? Heeh. Kowe tahu nguyuhi bumi ora? Ya tahu. Kowe tahu neleki bumi apa ora? Ya tahu. Nah, saiki kowe mangan apa? Sego. Maune saka pari. Nandur pari iki ning ndi, Le? Tancepke ning bumi. Lah ya apa neng? Nandur pari kok tancepke ning sirah. Mesti ning bumi. Kowe nek mati nyandi? Ya nyemplung bumi. Nah, saiki pitakone, kowe wis tahu apa urung ngaturke penuwun karo Gusti sing gawe urip nikmate bumi sing mbok idek-idek iki. Ayo, jujur wae. Moko kuwi dongane gampang. Dongane ngene, ya Allah, ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Duh Gusti, dene paduka peparing wujudipun bumi saged murakabi sedaya para umat. Kala mangsane do ngenengake ya kuwi pahargyan. Iki sedekah bumi. Kuwi diwenehi rerenggan eneng bangsane pari, jagung, tela, puhung. Eneng meneh diwenehi buah-buahan. Kuwi wujude atur penuwun karo Gusti. Kuwi nikmate bumi sing bisa nguwuhake ya woh-wohan kuwi mau. Ngono? Iya. Dadi wujude atur panuwun sajen. Nah, sajen kuwi dudu kok nyajeni demit. Iya, Pak, jarene sajen ki jare nyajeni demit. Kowe tau weruh demit apa urung? Ya urung. Nek kowe iki urung tau weruh ki aja omong. Ngono. Aku ki urung tau weruh. Demit ki rupane kaya ngapa? Sing doyan gedang dudu demit. Sing doyan gedang kuwi dalang, sinden, yoga sing nonton. Dadi kuwi penyajian ki mbuktekke nek paringane Gusti Allah. Iso apa kowe gawe jagung? Iso kowe? Ya ora iso. Mulane kuwi. Ngono. Waton dongamu aja kleru. Donga konjuk nang ngersane Gusti sing gawe urip. Ngono ya, Ngger. Kuwi ora kleru, kuwi bener. Nek kowe ora ngaturke penuwun nikmate bumi, nek bumimu rusak kuwi dudu salahe sapa-sapa, salahe menungsane. Mudeng? Ayo do waksulana. Oh iya. Nah, dadi saiki wis ngerti Pak lereke dadi kala mangsane wong ki do lali Purwodoksina. Nah, ning kono kuwi to Le, kuwi sambung rapete karo budaya. Budaya kuwi angen-angen. Angen-angen kuwi budi pekerti. Iya, nggih, matur nuwun, Pak. Ning iki ora ana sambung rapete karo bab perkara agama lho to Le. Eling dieling. Nek ngrembug budaya iki kuwi aja ngrembug karo agama sik. Nah, agama kuwi nggo ngibadah, budaya aja dicampur, ngono. Kuwi di wilayah dhewe-dhewe. Kuwi nek aku. Oh, ngono. Oh iya, mula aku ki diparapi. Semare kae gelisane kae dalang mantep kae kaji abangan. Aneh kae kaji kejawen. Aku ya ngomong, kajiku ki abang apa ijo ora tak gawe nyangkune dapurmu aku ngono. Kajiku tak nggo ngabekti karo Gusti Allah. Bener apa luput? Aku iki piye bakal swarga apa neraka mbuh ora ngerti. Ning aku gawe kebecikan. Ngono. Oh iya ya Pak. Iya. Wong swarga kok dibengoki iki piye to? Wis, swarga kok bendina dibengoki. Kula nyuwun swarga ya Allah. Ora usah kowe iki bengok. Allah tuh Maha tahu, Maha benar. Kowe ora usah bengok-bengok, kowe nindakno wae. Ngibadah kanthi tulus. Swarga. Gusti Allah kok diapusi aja diwejak. Waduh. Jero tenan lho Pak iki nek dirasake. Jero karepmu ora karepmu iki kawruhku bab agama ngono kuwi. Mula bab perkara iki tek ngibadah ki bener apa luput bakal piye mbuh ibarate kaya wong nandur. Upamane tandur aku ki tukul iki mengko ben diundhuh karo anak putu mburiku. Babar pisan to Le, aku ki ora ngarep-arep bakalin awakku ki piye aku ora ngerti. Ning aku carane saiki berbuat yang baik. Ayo rukun, ayo manunggal. Karo sapa wae aja beda-bedakake kaya Sang Resi Parasara kuwi. Ngono? Panjenengane mengku karo Dewi Durgandini, peputra momongamu Ndara Wiyasa. Mung mapan nang pinggir Bengawan. Diyasake padepokan kanthi becik kaya ngene iki, awake dhewe rak kudu ngaturke penuwun. Oh iya, Pak. Matur nuwun. Kaya ning dayoh tekan kene sapa kae?
permara mangoswamya ngandreng Punjang Kanjeng angge klap-klap katon lir kagincang rori sang mawe gandrung Separang katrubukir moyak maye katon tias balewur Iki kok dadiane wong elek-elek mapanane ning kene kowe iki sapa? Nyun pangapunten Gus kula niki Semar kula Gareng kula Petruk kula Bagong Den sampeyan niku sinten? Moka yen ora ngerti ya. Putra Narendra Wirata aku putrane Kanjeng Rama Prabu Durgabau. Kekasihku Raden Durgandana. Aku arep kepengin ketemu kawan Kakang Mbok Durgandini. Kersane ajeng napa? Mbuh ora idep, ora perlu kowe takon perkaraku. Jare kene ning pendhita anyaran. Nggih. Sang Resi Parasara. Aku arep ketemu karo Parasara. Endi menungsane? Sampeyan ora putrane ratu to, Gus? Mbok ge sing sae nek ngendika. Kowe arep mulang karo aku. Ya ngono apa piye? Kowe iki mung batur to. Batur kok kakean polah kakean tembung. Endi jenenge Parasara? Supaya yasinipi jojo bang mawingo-wingo netra kocak ngundarandir wetanani rombranang pindha kembang ora wari bang ndi jenenge Parasara ndi menungsane ndi Raden inggih kula menika ingkang nami Parasara jebulane kowe Parasara wonten dawuh ngerti apa ora aku iki putra Narendra Wirata atmadane Kanjeng Rama Prabu Durgabau kekasihku Raden Durgandana Durgandini iki mbakyuku keneng apa kowe mengku Kakang Mbok Durgandini kok ora nyuwun idi parilah ora nembung jare kowe iki pendhita-pendhita pengpengan jare pendhita pintermu mbok kok ngendi mbok ngali-ngali lorek ngatimu kuwi ayo minggat kowe kudu pisah karo mbakyuku. Wis akeh para raja Narpati sing kepengin bakal ngayunake Kakang Mbok Durgandini. Ora mung pendhita kumprung kaya kowe kuwi. Aku tudono. Endi mbakyuku Durgandini? Duh, Raden monggo kula dherekaken dipun rembak kanthi kawicaksanan sampun ngantos jengandika Raden ngendika sura kados mekaten. Ora kakek rembug iki margane patimu kowe. Parat Parasara nek pancen pendhita digdaya yo kowe malsom
Kowe aja mung meneng bae. Ora tanpa rupa aku iki putra ratu. Aku duweni pangwasa. Ayo kowe marsa legane atiku. Kowe pendhita ora duweni papan, ora duweni dunung. Ayo, kaki marsa legane atiku. Raden eman-eman tanganku nek tak nggo males karo kuwi. Pedah apa kowe aja memanas ati? Ayo kaki kowe marsa. Aku kuwi putra ratu. Najan kowe iki putra ratu ning kelakuanmu kaya asu. Oh, penemban kula nyuwun pangapunten, penemban. Aduh, penemban kula nyuwun pangapunten. Penemban kula nyuwun ngapunten, penemban. Aduh, Ki Lurah. Aku jalukno ngapura Ki Lurah. Terus apa? Eneng bahan rica-rica. Oh, kamu. Dan kepiye kowe mau? Aduh. Oh. Ki Lurah. Aku jalukno ngapura Ki Lurah. Aduh, ora nyono. Wah, mandi sabdane. Sabdane Sang Adi Penemban. Aduh. Aku piye Ki Lurah? Nah, maune piye? Ki lho temanjane. Sampeyan ngerti napa mboten? Mula para sepuh ngendikaaken, aku iki sapa, aku arep ngopo, kudu kepiye. Tegese roh nyang awake dhewe. Aku iki sapa to? Ya to? Aku iki arep ngopo? Lho, sampeyan aja ketemu kali pendhita kebak pengati-ati, budi pekerti, tegese rasa rumangsa ki ayo dinggoni. Aku muni ngene iki natoni karo piyayi apa ora, aku dudu pikir. Mboten sampean teko-teko nesu. Wah duwe panguwasa. Panguwasa iku ora dienggo pamer, ora dienggo umuk. Panguwasa niku nggo ngayomi, mudeng. Iya Ki Lurah. Aduh. Aku bakale piye? Yo tak dol yo. Yo 350. Tenan kuwi. Lanang. Tak kuwi menengo. Rasa kanggo Bagong. Rono-rono ora. Sampeyan nyuwun ngapura. Iya Ki Lurah, tulus mboten. Aduh, lahir batin aku. Sebab najan sampeyan niku njaluk ngapura nek mung nuwun sewu nek mung mapan nek nggo lambe ora mandi. Nyuwun pangapura nggih tandhes jroning batin. Niku padha kalih wong ibadah, ngeten. Wong ibadah niku kudu tandhes terus sing ati. Ngeten, mboten mung nggo rutin niku mboten. Iya. Aku wis ngerti, aku ki aja mbok mulang, aku selak isin. Nah, kene ngerti isin. Kene mudeng sampean isin. Iya. Wis kowe jenengmu sapa? Nah, jare ngerti to. Sugriwa. Kowe nggih. Ya sing mburi lho Kumbakarna no. Sugriwa rukunan karo Kumbakarna iki lakon apa? Pokoke sauni-unine lah. Kowe dikandhanono ora ora mudeng wong kirik. Pun jan iki ngeten. Jeneng kula Petruk niki Bagong. Kula niku abdine Sang Adi Penemban, Sang Parasara. Oh, kowe abdine nggih. Sampeyan bener, putrane Ratu Wirata. Iya, aku iki putra Wirata. Aku ki adine Dewi Durgandini. Lah kene sampeyan anake ratu to. Mbok sing apik, sampeyan niku tandang tanduk solah bawa muna muni. Sampeyan niku diingetke terus kalih kawula sampeyan. Sebabe napa? Sampeyan niku anak ratu. Kowe iki dudu anake Paijawa karo Paimin ngono.
Nek anakku ngono pencilaan ra apa-apa, nek kowe sing pencilaan ra patut. Budeng. Iki ngertos. Agene ngerti. Ana pancen urung duwe ilmu mbok nyagonku, ngono. Tak kandhani. Inggih. Nyuwun pangapunten. Heeh, kapan-kapan nyagonku ya. Inggih. Kepa duit. Inggih. Cakemmu. Nek ngaten nggih, kula derekke nek sampean kudu tulus nggih njaluk ngapura. Iya Ki Lurah. Kagyatri sang kabrangu pinangkul kinempet kempet dosa ngernaning sawana oh Kakang Mbok kula nyuwun pangapunten Kakang Mbok kowe kuwi sapa aduh kula Sang Rating Daya Pengaribawa sadaripun Sang Ati Penemban Sang Resi Parasara kula ngantos dados sona kados mekaten menika kula ri paduka kula pun Durgandana Kakang Mbok wadiku adi Durgandana mbaya mbok marening anggonmu duweni watak brangasan mauta Yayi Seprana tekaning sprene ora mendha kok malah saya ndadra. Inggih Kakang Mbok sakmangke kula ngrumaosi ing reh kalepatan menika kula nyuwun pangapunten Kakang Mbok kula menawi suwunaken pangapunten kayang Sang Resi Sang Ati Penemban apa Yayi Dewi kula ingkang nyuwunaken pangapunten menika kadang kula anem Yayi Durgandana. Kuwi kadangmu. Inggih. Iya. Apa kira-kira Durgandana lahir batin anggonmu ngrumangsani reng kaluputanmu? Inggih Sang Resi, kula lepat Sang Resi. Kula nyuwun pangapunten saestu. Kula nyuwun pangapunten paduka Sang Resi yen to pancen mengkono. Pulya wujudmu sekawit. Kakang Mbok. Nggih. Sakmangke kula sampun ngertos. Menawi tetela pakarti kula ingkang mekaten kala wau tetela lepat Kakang Mbok. Ya syukur Yayi yen to siadi. Wis ngrumangsane marang kaluputan. Lajeng lari-alit menika sinten? Ngerti ya Durgandana iki pulunamu iki putraku. Kelawan Sang Resi Parasara ingkang tak paringi tetenger ya kuwi wiyasa ya Kresna Dipayana. Aduh. Wah, syukur mangayu bagya. Kakang Mbok menawi tetela paduka sampun pinaringan tarine katresnan saking Gusti.
Nyatanipun menika pulunan kula pun wiyasa nggih Kresna Dipayana. Menika sampun lair. Mugi-mugi kemawon Kakang Mbok dados satriya ingkang utami. Ya muga-muga wae Yayi Durgandana. Durgandini, Durgandini. Punapa ta mirah ingsun prihatin waspagung mijil tudha tanpa karya sengkang rinemekan Gusti pangong glung rinusak sekarnya sumawur gambir meladi sumawur gambir meladi pangabekti kula katur Kanjeng Rama Prabu